harus dilakukan. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah taksek. Pak, paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nadzamno syair ngeten. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika wong mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso memprediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu-mlaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Ini sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok kendel? Cirine sahabat Muhammad itu nak perang kok kendel kena apa? Wong kafir takok ngono, nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. Kamu tahu, kita-kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita-kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, ya. Bahkan lebih. Ya. Ya meriang ya, wong sawang nekat ini ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi napa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek santet ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya, terus liwat ngaji niki tentang law antum tamlikuna. Terus mangke kula pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam Pangeran Kersakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin niki alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Sur, nggih 10 Muharram. Nggih 10 napa? Muharram. Sakniki tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Muharram. Iki kula wau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8:30, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng Sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng Sarang, jam 2 sampai jam 5 kalau mucal teng Sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng Sarang. Nak mulang teng Sarang libur di sini. Saking kalau mau libur kayak begini tak sekolah no bocah-bocah. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Oke, karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Ora ana ibadah tertinggi umat Nabi koyok mulang. Ya koyok napa mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno taqarrub ilallah koyok ulama. Mergo ulama lah sing iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nek ora ulama ya ora iso. Ya mubalig rada iso paling nerangno gunane salat nggo jalbur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham malah jegelan malah ajaran apa malah ra jelas. Maksud lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kula termasuk kiai paling nentang. Kowe nak sholat ngene rezekimu jembar. Sholat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra sholat rezekine piye? Cina ora tau sholat juga. Rezeki opo kok. Cina ora tau napa? Salat, ya ora tau duha ngene napa? Sugih-sugih. Ya padha-padha duha mari sugih, santri sugih kabeh. Mbuh wedina duha. Medina apa? Ibadah mbek Pangeran mulai bayi uripe di rumah Pangeran nganti mati di rumah Pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kulo penentang berat ya ngoten niku. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak nek ngomong plang-plang. Paham ya? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non-non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus, tapi nganggap kematian apa? Kepunahan. Nganggap kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian kepunahan? Paham ini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikapundhuti tanggal 10 Muharram oleh penelikung-penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, "Ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid." Jare Husain, "Iya, nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh." Dolim-dolime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong dolim. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong dolim. Terus jare utusane Yazid, "Nak ngono kowe tak pateni." Jape, "Timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. إذن الموت خير." Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni إذن الموت napa? خير. Kalau gitu saya mati saja. Ini 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 napa? Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu. Orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ketika guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing nopo istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medit ya rodok lomo, biasanya lomo ya tambah nopo? Lomo. Lah misalnya ora lomo medit, tukang misuhi bojo, hari iku ramah, pokoknya ana bedane. Pokoknya ana bedane, biasanya merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoknya ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi Pangeran nggak sampean ono perkembangan. Urip ono napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu pancen spesial. Jadi delalah Nabi Nuh diselamatkan songko banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing اليوم أكملت لكم. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatamkan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadapi sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angen-angen kok pas napa? 10 napa? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kulane nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane Pangeran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam gue ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus ya. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam apa? Yo golongane sapi, wedhus, kuman. Matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن. Nah, podo-podo kowe duwe keputusan sujud utawa tunduk, lah apa sujud mbek matahari, mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham ya? Lalu dari Quran ngajari lah apa sujud mbek srengenge, mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe. Sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula lagi. Lah, timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya, kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya, desain itu asal usulnya gimana? Lah, daripada kowe bulet nerangno teori ra bar-bar, mbok ngakoni wae ono sing gawe, bar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga ndak paham, sama-sama ndak paham, tapi luwih rasional. Luwih napa? Rasional. Makanya Quran tuh kalau bilang orang-orang yang iman قوم يعقلون, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap قوم sing napa? لا يعقلون. Lah, saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Iman yang iman taklid. Akhirnya kesane sing iman قوم sing لا يعقلون mergo bodoh-bodoh. Lah, sing ateis قوم يعقلون mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, ya, kudu tobat. Wong iman ora tau senam otak, sing ora iman aman senam. Ya iku naudzubillah min syarri dzalik. Mulane ketika Kanjeng Nabi, alamat dunya rusak iku nak wis wong soleh ora pati berperan. Wong dolim aktif. Rusak-rusak dunia napa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah, kabeh kersane Pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba, ekstasi. Nah, kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek elek iku ngoten. Mulai drengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan, kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai apa, laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak duwe dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan, ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau nightclub dan semua komunitas kemaksiatan. Lah, nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter, tapi apa digo ibadah ora pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh, Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu omah ben masjid. Mbak apa isa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah, timbang misalnya gerdu dikuasai cah nakal tok. Malah nek wong wedok liwat dibedo, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi Pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar nopo? Kesalehan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, "Pak Bak, saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya tidak tak pakai apa. Ke pas piyambak umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelomanan 200 juta, wis go anak ora apa-apa. Sing penting kowe nak keturunan ngaji ngalor ngidul mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ngidul ana Pak Kaji." Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani, ya, komunitas kezoliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik matur. Kalau sudah komunitas kayak Kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantasnya adol tasbih. Lah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggir ratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana sugih-sugih wajib tuku tanah ning pinggir-pinggir. Kulo ijek eling nggih, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil walawal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu, abahnya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. "Aku adol tanah ning Cina iku aduh mati." Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ana wak kaji ape kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku, kuwi atuk ora kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane, ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan sampe rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai masjid tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, "Gus, kula nak duwe niku wis los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar, Gus. Pokoke kula nak tuku langsung telu." Ya cocok. Kula nu bae kiai, kula nu termasuk kiai khumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi Pangeran sayang kula. Lha yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula nggih tetep ora basa-basi, kula nggih mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Udah sering ben sowan. Mari repot. Kula nu trauma mbek adat gudak-guduk nu trauma. Wis digo sowan duwe utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku alal. Ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra. Agama iku gampang, ngono iku repot. Sowan nggo duwe utangan, nyewa mobil, baulet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan agama. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing nguasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sofyanu duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cah wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalehan sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakit nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Gampangane ana wong zalim niku ora pantes tenan. Paham kenapa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya, Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ku Sunan Ampel mbek Kudus, nah masalah komunitas. Sekuwamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakul tasbih minyak Arab za'faron, buah kono tasbih gedhe cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah, Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf? Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Eh, buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Jadi kalau nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa, artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah, di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mana mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayo. Lalu kalau terus tak kena nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Pak. Nak wonten tiyang badhe kaji, ki adol apa cung adol tanah demi kiratan, mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, mesti ada ora kaji. Iku sok ben nak dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak Kaji ini, tapi artinya harus di logika lah bahwa itu nanti punya akibat, ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Dipikir. Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule bar Pak Kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini, paham? Saiki tanah dienggo napa? Bar ora meriang. Gak iso dek ngelah, penting aku ora melo-melo lho. Ora melok-melok piye? Iku asal usule mergo dekne plang-plang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tau gelem mikir. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku rak ramah-ramah. Lah kiai ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mulane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadzan ghalizal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya? Dadi fabima rahmatin minallahi linta lahum mat atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing. Sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Nah, itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik, komunitas kesalehan di keangkeran. Iku ya ora pati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah gitu mboten. Maksudnya wis jenggoten ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan ngoten ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gadah fatwa ngoten sehingga tanah-tanah teng perbatasan niku alhamdulillah. Yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ya, ada musola, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul nggawa Alfiyah, nggawa Taqrib. Mbok paham mbok ora, pokoke digawa ngalor ngidul. Mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalehan. Ya kaya wong Sunan Ampel nggawa tasbih. Mbok pas bingung eling Pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa Taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah, wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Pancen aneh-aneh. Mun kula terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وبالحق lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran أنزلنا nurunno ingsun ه ing Quran. أي القرآن tegese ing Quran. وبالحق lan kelawan kebenaran المشتمل kang mengko apa Quran عليه ing atase hak. نزل tumurun apa Quran. كما أنزل kaya oleh awal nurunno sapa Allah. لم يعتره تبديل. Ora anyar teko ing Quran apa تبديل apa pergantian. وما أرسلنا ora ngutus ingsun ك ing sira يا محمد Muhammad إلا مبشرا kecuali ngekei berita seneng. من ing wong آمن kang iman sapa من dikei berita seneng بالجنة kelawan swarga ونذيرا lan ngekei ancaman atau peringatan من ing wong كفر kang kafir sapa من dikei ancaman peringatan بالنار kelawan neraka. وقرآنا lan ing Quran منصوب بفعل يفسره فرقنا kelawan fi'il يفسره kang nafsir apa fi'il ه ing dawuh قرآنا فرقناه nurono prenco-prenco ingsun to nurono bertahap ingsun ه ing Quran. نزلناه tegese nurono ingsun ه ing Quran مفرقا hale bertahap bertahap في 20 سنة ing dalem masa 20 tahun أو وثلاثين utawa ditambah telu. Niku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun. لتقرأه supaya maca sira Muhammad ing Quran على الناس ing atase manusa. Dan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturunno iku لتقرأه على الناس. Dadi uzlah iku haram. Uzlah itu tengah ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek ora alim lah gak pati ana gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nak wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun لتقرأه على الناس, kudu diwacakna ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lah nek atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat di saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat ke manusa. لتقرأه supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran على الناس, ngene jelas nggih, على الناس ing atase manusa. على مكث ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa bertahap. مهل tegese bertahap. وتوعد lan tegese bertahap. ليفهموه supaya paham sapa nas ing Quran. ونزلناه lan nurono ingsun ing Quran تنزيلا kelan turun tenan, turun sing sithik-sithik, شيئا tegese sithik-sithik بعد شيء sause sesithik sing liya. على حسب المصالح menurut kadar kemaslahatan. قل ngucap sira Muhammad لكفار مكة maring kafir Mekah آمنوا به أو لا تؤمنوا. Imano sira kabeh به kelawan Quran أو لا تؤمنوا ta ora iman sira kabeh. تهديد لهم ta iki dawuh iku ngekeki tahdid لهم maring kufar. Tahdid maknane nglulu cara. إن الذين satemene wong akeh أوتوا kang den paringi sapa الذين العلم ing ilmu. من قبله saking sedurunge turune Quran, قبل نزوله tegese saking sedurunge turune Quran. وهم te الذين iku مؤمنو أهل الكتاب, iku mukmine ahli kitab. إذا يتلى nalikane den wacana apa Quran عليهم ing atase ahli kitab. يخرون mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake للأذقان. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa maknane sing jenggot apa mana? Dagu napa janggut napa? Dagu nggih, سجدا hale sujud. Janggut utawa dagu. ويقولون padha ngucap sapa ngake سبحان ربنا kelan suci Pangeran kita تنزيها له. Bersihna له maring Allah عن خلف الوعد sanging nyulayani janji. Ini sedune kelakuan مخففة. كان ana apa وعد ربنا apa janjine Pangeran kita بنزوله kelawan turune Quran. وبعث النبي lan kautusi Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. Iku لمفعولا yektine dilakoni utawa mesti terjadi. ويخرون lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngake للأذقان maring pira-pira dagu. يبكون hale padha nangis sapa ngake عطف بزيادة صفة. ويزيد lan nambah apa Quran ing wong akeh Quran خشوعا ing khusyuk. تواضعا tegese tawadhu لله تعالى maring Allah Taala. Bon niku bahasan sujud, sakniki bahasan liya. وكان lan ana sapa Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم يقول iku ndonga sapa Nabi يا الله يا رحمن. Jadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu mongko padha ngucap sapa wong musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad na ing kita an na'buda ilahain. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa huwa te Muhammad yad'u nyembah sapa Muhammad ilahan akhar ing pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kaku ati. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Muga maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 99. Wah, sepaya. Jadi yanhana an na'buda ilahain wa yad'u ilahan apa? Ah. Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman, terus jare wong kafir yanhana an na'buda ilahain. Nyegah sapa Muhammad ing kita an na'buda ento ibadah kita ilahain ing pangeran loro. Tawa wa hate utawi Muhammad yad'u iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhar ingkang liya ma'u sertane ilah sing wis mateng, berarti sertane Allah. Fanazala mongko tumurun apa qulid'ullaha awid'ur Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Qul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar ud'u donga sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Sammuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman.